ngaturaken telampanipun Raden Pulusraya minggadaken Suralaya gentya ingkang kawuwus ana gembanganing carita ing Luki Badranaya supaya Sanghyang Kismaya Jati Sanghyang Wayah Bagong yo Bagol yo Dul Kaedat yo Bapak Tirani lawan bisin anggone tetembangan Kedep tesman aku nyawa satapiro Selamat sejahtera bagi kita semua, rahayu sagung dumadi
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak udah salam mesti dikabel-kabel. Lah, awak dhewe kanca sira, wayang iku sing delok Kakung Islam tok, ya Kakung kaum tok. Dadi sapa ae sing delok universal. Wono. Ini tuh, nggih Made, ya Man. Marak sowan Delarono pendopo ageng desa Kebon Unggul, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Iki yen tak pireng-pirengno para leluhure biyen Mbah Lurah, Buyut Lurah, nganti Bapak Lurah, nganti jenengane Abah Haji Siandi, sarjana hukum, magister manajemen, magister hukum, lah iku lho. Gelas sekolah kok kagak bener sekolah suwe ini. Oke, wis 6 tahun SD. SMP 3 tahun. SMA kan ngono. Lah kok kagak bener sekolah. Dikandani dituturi karo guru kok kagak bener Pak. Belajar dana seni. Ora usah nutup tahun ngarep S2. Aku S3 tak subuh. Apa Pak? Solar yang balik ke saya. Nggih. Ngaturake gunging panuwun. Tak pireng-pirengno mataun-taun saka jaman Sepur Lempung ana kebon tunggul iki tansah gelar seni tradisi, seni daerah. Yen ora sing uri-uri jenengane Bapak Lurah sing ngerso desa sapa ya sifat-sifat iki mau sebagai hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81 dengan berkibarnya sangsaka merah putih. Lek arek saiki ngerteni gendera 30 mosok swidak iku regane 1.000. Arek-arek mahasiswa kan gendera lek ombone 30 mosok swidak iku regane 100, tapi tidak tahu apa merah putih. Ketika di atas Hotel Yamato, arek-arek Surabaya, santri-santri Surabaya merobek bendera merah putih biru menjadi merah putih. Nyawa beratus-ratus nyawa yang tertembak di sana. Lah ngono. Gak melok bawa bedil dijak urunan nang eleng-eleng. Nggih, ngaturake. Makane iki tak onceki nggih. Kiai ini terulang pesen. Kemerdekaan itu direbut oleh masyarakat, kemerdekaan itu diperjuangkan oleh rakyat. Yen negara iku ora merdeka, wayang ora iso digelar. Contoh ketika ada COVID-19, wayang ganon sing tanggapan balas. Dan dalam tanggapan balas tak entene. Dek, kalau ku tak uncalin nama jagung 6 bulan gas mesti ono pengandek-andek, Des. Dan pengandek-andek melarmu dek, kan situ itu dek tandain mati pas tak roli lo gede ya, tak 3 tahun kandalan balas kerja apa Pak Dewi yo sembarang payu lah ngaturake gunging panuwun semangat perjuangan para juanda, para pejuang-pejuang biyen sing wis memperjuangkan negara Republik Indonesia. Merdeka! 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 Iki mang umpama nggawa gamelan lengkap pel pindho. Ana lagune Gula Klapa. Iya. Sing penting semangat gotong royong, saling asih asuh, saling
saling mengisi, saling mengisilah di hari-hari kemerdekaan ini dengan yang positif kaya ngono. Ana karawitan dan ana kene iki. Ana karawitan, syukur-syukur rek bocah nom-nom, mbak-mbak adik-adik gelem gegladen marang seni tradisi. Contoh ngrembaka ning budaya iki yen wis anak-anak muda gelem serawung ana budaya ngono, gelem nabuh gamelan, gelem mocopan, gelem nyekel wayang lan sebagainya. Ngomong titik, gending titik. Ngaturaké guming panuwun Bapak Lurah semawon Ibu senantiasa semoga sehat wal afiat. Allahumma amin. Rene digawakno sinden sing pira iki, Bang? 1 2 3 4 5. Sing 5 wanita asli, sing 1 luar biasa. Dari wong nonton mburi, mau apik papat lanang wedok jen. Ini wayang iki ben kembali kiprah. Wayang lek iso main jam 09.00. Ya sing nyawer getem-getem. Ya diwenehi iki kok gendine ora akeh mergo lakone saking dawane wis dijedah gawe lawak barang. Suwantene anakku Mbak Roro Benita Anggraini Kusuma Melatiri Nonce. Mbak Beni wilujeng enggak? Saya wilujeng Mas Bagong. Kangge meriahkan hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Monggo kira-kira ngopo mendinge? Utawi Bapak Lurah request. Sampeyan Bapak Lurah. Wis ngerti Pak Lurah sing ndi? Dereng. Ya sampeyan mesti ono sing nunggu. Lagu perjuangan mawon. Lagu perjuangan menika Caping Gunung. Caping Gunung apa nggih diodrong-odrong ya kendang jaipong ya kendang gede, kendang kecil. Sepokoknya bola ini, aturan mulut dari apa? Kalau usah dibawa nih, langsung buka celup aja, ditampani Mas Adang.
budaya kompake ya ngene iki. Mangane cara gak nanggap kok eman ngono. Lah wong nanggap iku petungane sedekah. Tika-tika iso adang mburi paling liwat ngono. Ngeterake gongeng man. Iki ana layang glancang sekebet layang pekabaran. Saking panjenengane Ketua BUMDes Gajah Mada Kebon Tunggul nyuwun gending Ibu Pertiwi. Lah sarene iki mau gamelane ora digo kabeh. Ibu Pertiwine digengsel ya Ben ya. Diganti. Niki wonten panyuwunan padalan. Nggih. Padha ngoning kalih Kebuk Asmara. Sik ta, kan gelungan kok suaramu ya oh. Beni. Nggih. Mbak Roro Benita terus ndi? Nggih. Nggih niku mau soalé radi jebeber. Oh. Ya, wonten pamundhut napa, Nduk? Niku Kebuk Asmara kalih padha kuning. Saking pundi Cak Beni? Saking Pak Lurah men. Pak sinten niku wau? Nggih, saking Pak Lur ya. Nyuwun napa niku? Padha kuning kalih Kebuk Asmara. Kebuk Asmara iki Ibu Pertiwi kan perlu digali ya. Perlu diganti mesake. Mumpung ya ana Mbak Anis, ana Mbak Rutin, ana panjenengane Cak Beni karo Mbak Roro Benita. Iki ana Mbak Rika. Diganti lagu sing ngetren saat ini. Jane ya wis 50 tahun sepur lempung biyen. Rudi digarap Rut. Cengkir gadeng Rut. Ana Mas Danu kuat-kuat, ana Mas Asis. Tayungan. Disiap nih cakepane. Dhewe iki ana pengeramit ngantuk mau tak ajar. Ya, dados. Mas Danu ana, Mas Asis ana, Mas Rudi Wijaya.
Matur nuwun. Iki mang umpama sindenamu ora salah umpama. Arek-arek semangat masih pengendang tak kei, masih ngono tak kei. Oh mengko gak keliru tak cawukno iki lho temen. Lah iya. Sawan belajar apa lah. Tak pengen kecek, ayo kecek. Wonten pamundhut napa? Cabeni. Niku bekas suara kali wedang kuning. Nggih, Mbak Anis, wonten pamundhut napa niku? Gubuk asmara kali kodang kuning. Gubuk asmara sing lagune ya napa? Ya liwat nika. Oh, liwat karo aku iko. Nggih. Iya. Kodang kuning buka kendang sana Nugroho. Ya.
Blitar kalian Bengawan Sore. Oh, Blitar. Bonceng kali Berantas itu ono. Nyawani bakal itu. Pak Lurah kali. Sing gorong nyuara memang Mbak rutin Hanggra ini. Nah, iki turun Madura tadi ngomong Madura pinter. Nek bawa capek gunung Madura wadah tambah hebat. Radin niku tara wong wae Radin niku cantik ya. Bedan kantul Pak. Nggih. Saking pundi nggih, Mbak? Saking Jombang Musian. Saking Jombang Musian, nggih nggih. Nggih monggo. Wonten Blitar mandhapipun Bengawan Sore. Sarep.
tansah kudu eling kelawan waspada Cuk pamlinging Semar aja nganti kelangan temen aja nganti kelangan jujur sing wis ana syukurana sing wis diregem ben bisane mulya lah meniku kumantung saka pangertine Gusti kang murbeng dimati lamun sira upadi wujuding kamardikan ing kono selehno apa kang dadi ego karep ketekan kang mencit-mencit pasrahno kabeh nyatane urip bisane urip kang sejati mergo diwelasi dening sing mau urip ayo Cung daramu muga bisa boyong sing diarani gedhong Seloro Dena lawan lumbung selayur le